Ayo deh. Ayo ya, tangan putra. Bunda ayo joget bunda. Mbak Bibi, joget lagi Mbak Bibi. Ngaturaken sugeng rawuhipun monggo. Nangis saja hatiku. Yo Dik. Nalika siramu ninggalku, opo sliramu ora krasa? Aku kudu rinalan wae. Muga-muga Gusti ngejabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing wundi jaranan jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji aja lali kawalengku uga monone mas janji-janjimu aku kang setya satu tak antene nganti saelengku. Aku kudu suwun rinalan wangi muga-muga Gusti ngejabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing ngene. Blaske manis Mas Damin. Taun ana windanana tak antene nang pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae.
Juragan bakso Pak Untung. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis, yen ora seneng lamis. Yen mesem manise, ngungkuli madu kaya bisa, retoke jantung mundur. Hey yo, hey yo, hey yo. Gentul Alor ngidul sampeyan gawane gentul kembang hati adike dirongke-rongke setengah mati aku naksir kowe pasar kelimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan sanang iris-iris adike tulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang aplaske Sidoarjo kowe matane wong lanang niki juragane bakso Senayan ngersake napa? Perahu layar napa anu? apa? Juragane bakso DPR lho Ayo Pak Haji, selamat Sugeng Rawuh Pak Haji Wadiman. Kanca iki gembira, piro awera banyune segara. Yo kumpul dia perahu layar, sitina minggu deh pariwisata. Awon praune kowe tengah, piatu banyu wis tengah, suwe-suwe jono, ayo mesem guyu, ngilangake rasa kelasun, adek gawe mas, jebol wis sore, kowe kalopo Sugeng Rawuh dan tamu dari Kapling Ujung Menteng, Haji Wadiman. Monggo-monggo dari Ujung Menteng monggo. Sugeng Rawuh. Monggo Bu, mlebet Bu. Tamu-tamu dari Menteng, masuk. Langsung salaman sih. Nah. Monggo, monggo. Yo kanca pirine gembira, aku dak lekana yune segara. Numpak perahu layar, dadi
Monggo tamu dari Jung Menteng. Monggo Pak Surip. Juragannya Pak Sel DPR siap reksa mriki. Kekoncone gembira ale banyune sagara angliyak numpak prau layar ing dina minggu kepariwisata. Jebul wis sore witing kelapa katon ngawe-awe ayogane becebale wae dene esuk-esuk tumandang nyambut gawe Sidorondoyo nggih juragane niki Lestari riyen Pakde Lestari nggih. Semangat Dek. Langgar Putra. Kangen aku karo kowe. Udah lama gak ketemu Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu aneh kono kae Pripun bapakku? kawan-kawan aneh dilaleki kamu sih muga-muga Gusti tansah amarena dadi srana usada lara asmara wis ketemu ndok puput rodok mari lho asmaraku. Nggih. Lanjut, Yang penting sehat-sehat bapakku nggih. Bahagia selalu. Amin. Jangan sedih terus. Ora. nggih. Ya, lanjut. Aku
sepisan ketemu aneh kono kae Gimana? kawan-kawan aku dilaleki muga-muga Gusti tansah amarna dadi srana usada lara asmara dan luar biasa Om Damin. Kelingan 5 tahun yang lalu nggih. Ora 5 tahun, 10 tahun yang lalu. 10 tahun yang lalu. Sing kowe iki langsing. Cek cuwilik sampeyan. Iya. Ayo. Cek mbok posting ya to. Iya. Ayo. Kok genti iki sing dipotong gak diposting sing iki. Iya, kan iki wis padha lemune. Aku Terima kasih. Asik. jangan lupa Kongkon lo karep. pulang jangan sampai bawa uang. Iya. Monggo Pak Jatine wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku padha ati rinten siang dalu bisa suwenggonku ngenteni limung ing atiku anto jambe kadya ati sawiji abot tak lakoni iki anu Pade ora oleh kalau bojone kok Mas iya ya sor. Sor. Pade enten mriku niku enten sor mboten? enek Enten gian. ya biasanya Pade iki nek rampung lagune lagi ngekeki Oh agek sor ya Mas. iya Sabda Pandita Ratu mring sliramu yadya ing siseku mugi Gusti nglelahi tresnaku bakal ginawa mati langan putra
atiku antuk jampi muga ati sawiji anadyan abot tak lakoni. Ya nanti setelah ini satu lagi untuk penutup ya Dek, mengingat sebentar lagi waktu sembahyang maghrib ya.
wani ing putu ing tresno kalau mongko babasane mung katon ton sliramu wae ojo lali gawe dina minggu sing tak tunggu neng sawah pangun ayo nganti lingsir ngene abang ngawana Solo Siwal lali janjine sate apa wong sing ora gelem kadang-kadang kowe ora teko Pak Untung iki hae Pak Untung bae lho Pak saiki sing hae sapa Mas monggo Pak Untung nama buke ayo nambah ayo buke ayo buke ayo ayolah Pak Untung bar lali janjine ngersake rondo kempling oh rondo kempling masukin Mbak Pupu heeh janjane kowe neng Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wadi timbang nganggur kula purun ngansane modal sehat
blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ana elimo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing kowe ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jos Semarang yo ben rondo Mbak Ayu badhe tindak pundi Tumpah tak pipi mawon tumpah tak pipi aksi Bobot tumpah dewekan apa ora wedi timbang ngambung kula purun ngancani Larasan alias betulan belanjane kadang rada kabotan yen purun enggal gancane tekan nangke kula tombel wong oe iki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan blonjo ning pasar baik oe kanggoku rapat penting neng Samarang mas tunggu gelang apa anting-anting aja sungkelang seranjang rondo dijamin komplit Sip. matur sembah nuwun. Luar biasa, Mbak Amel. Oke, nek barang lukisan. Yo asik bro Wangun putra Indonesia Pak Jumari monggo. Monggo, Pak. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Prasadyana prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe aja kumalungkung. Ora iki Iki kanggo durung rampung. Bela mati kang wis mabuk.
wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat tenan lho putra ratu Prabu Pengidamar Maya duwe aji sakti Bandung Bondowasa Rara Jonggrang manutosun pundhut garwa Yo Bandung aku duwe kebono apa dek Candi Sewu suwengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti lakon putra lho iki Bapak Jumali luar biasa Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu balabaran mula kowe dadi wanita boyongan kowe aja kumalungku perang iki iki kanggo kuturang rampung bela pati tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Pengidamar Maya duwe aji sakti Bandung Bondowasa Rara Jonggrang mantosun garwa iya Jonggrang panyuwunmu aturuti Bapak Jumali Rara Jonggrang sampun Apa malih, Pak? ayo Pak Edi Blitar kutha cilik kang kawentar Edi peni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar petabrut sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpan namune sang nata Majapahit ana candhi Panataran Blitar nyimpen layune Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita jare
patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karna kang kondang kaloka ana tlatah Blitar lair milih kula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to banyu nuwuhake semangate yen to geni ngurupake patriote dipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar patah berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune kang nata Majapahit ana candhi Penataran Blitar nyimpen layune Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita jare patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik kula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh sing padha nyatake yen to gen nuwuhake semangate yen to geni nuwuhake patriote Pernah duet karo aku Pak lho, Untung Mas. monggo Pak Untung nggih Iki boten goyang. Saiki
kene iki cerdas kok padake bocah. Lah masalah duit ngono buat rumah sakit. Kene dong sido nyamper ngono wis dhisik. Mangke anu kersanipun Bapak keluarga besar saking Sukoharjo badhe duet. Nggih. Ya, bar iki ya, Dok. Ya. Duet yang kedua kali nggih, Pak. Nek wingi 50 saiki 100. Sekar bisa nyawa Kok Pak Sabimen kok gunung mriki lho, desa Pak. jadi raja dene ora ilang kone padha lara apa langan putra Indonesia jor kelingan nek saiki Nek wau kan penyanyine sing disawar nih kok. Saniki iki dereng lho, Dik. Iki dereng disawar lho. Kula dereng yang sampun laris mau Mbak Titi saiki Mas Agung. Aku rung entuk Mas. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang dene padha lara apa Wiwitane Nanti Mas MC-ne iki wae. nderek sang peke Lah nggih. Ya dalang lho, Pak. Mungkin MC-ne kesaing lho, Pak. Minder lho mungkin. priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutra gedhe Aku ngefan tenan. Tenanan ya, aku ngefan aku. Wat Kandhane. kandhane kok. Skandal suara. Bendera terus kayuyung selendang kuning kang saking Mboten napa-napa, tetep sae kok. Sae tenan.
Lanjut, Pak. Rupa kurang permana ning wase sang rurung angyuyung marang bendara Diasulistya kencang ngincangake alis terus tresno sisi simpenan Nggih niku sami sesideman sami antara simpenan karo sisi demane padha. Iya. 11-12 kok. Nek sesideman kuwi tukane omah, tukane anu ya Mas, mobil. Kira kowe. Aku ora yo, aku ora lho. Aku berarti kan bersimpenan ya toh. Lah iya. Kandhane kok. Aku kan jujur. Aku simpenan dirabi ki piye ndang 2 tahun tok ning. 2 tahun. sapa Mendingan kontrak nek aku. Yo, aku yo ngono. Ayo, monggo. luwe becik patenana timbang perpisahan latyakan sulistya tarik wangi samudana marang kula warga garwalan praputra liwat cincang ning alismu kuwawa mangladang rasane atiku nadyan wis lingsir yes waktu aku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga hancrimpo jiwa raga kuka kurung kehormatan mangkro rubuk kadya pintu urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak mobile Aku sih. apa wae najan sesideman mesti tak wujudke luwe becik patenana timbang perpisahan lan jakan sulistya Wangi samotana marang kula warga garwalan praputra liwat kincang ing alismu kuwawa ngladang rasane atiku nadyan bos lingsir yes waktu aku isih mampu
asringkung jiwa ragaku kakurung kehormatan mangkrung rubuh kadya pincung. Kita kira lagu loh Mas. Jebule kisah uripku. Ya Allah. Terus Pak, urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke semasa isine kowe apa wae najan sesideman mesti tak ujuke. Luar biasa lagi. ya Allah. Yo grup suku Mangga, aja. mangga. Dayu yo Mbak Naran. Siap Ibu. Ayo. Ngaturaken sugeng rawuhipun Bapak Haryanto. Masuk yo. Masuk masuk masuk. Ayo Mas. Panitia. Panitia. Iya, iya, iya. Nalikane kowe ninggalke aku. Bebas milih. Rebas pilih rasane ana takutku. Arep mangan. Arep banget rasane kaya ratu ya. Ngombe. Pengen ngombe rasane malam minggu. Masuk deh. Lanjut lanjut. Ayo ayo ayo. Tangismu guyu bulan esokmu. Dina wengi aku akhiru. Tak lali-lali malah saya malelo. Kane. Tak edani malah Ora jelas sing kene, Pak. ayo Woi yo, woi yo, woi yo. Hatiku iki wis
edane tak edani malah anote foto bos ini bos lagi metek juragane bakso jangkung ayo sopo sawangan ngarep puri kok iringan anggon budan apa ya ana sing kurang coba sawangan mas anggon ku iki ayo bos magaan kene ya kan mas kok jangan langsung ojo gampang berkang Pak nggih hanyalah untuk dirimu orang-orang lihat kacau ngomong sliramu Bu amin nggih yang sehat paling istimewa ayo dong bos baru bos juragan baru atur tak jaluk ayo bakso yuk bos bakso juragan yuk bedrit yuk bedrit bos bos iyo ayo deh sopo sawangan masuk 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 yo gampang tak tunduk ojo gampang
mesem yen mesem manise ngungkul matu kaya pisang kaya pisang ronde ayo bot-bot juragan-juragan tambah ganteng Wes yo wes alit masuk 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 ngalor itu aku ngerti